Halo teman-teman, jumpa lagi di channelnya Abraham Zelona. Kita mau menaikkan layangan kodoan karo Bang Gading Pak Suya kurang ngonten karo Gading. Iki layangane Gading. Apa layangan mudeng iki, Ding? Kodoan. Ah, tuwek layangane kodoan iki. Yo guys. Iki kiti viral neh ya iki layangan kodoan kok jangan sampai punah iki. Dilestarikan. Yo layangane guys. Layangane Bang Gading. Gonjreng, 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 peh. Bismillahirrahmanirrahim, viral ya ingo teko Las Vegas. Agane piro dengi? Oke, okay, 1500. Ar, cepat bentuk teh. Cepat, cepat, cepat. Cepat, mana wi? Rapo, rapo, saya kelat, saya rosok, saya rosok, saya rosok. Wes, rah dodo teh durasine ingo. Oh ya, bisikan gaib kon balik. Balik amaran Gading no. Pira lagi ngono no. Pah, kudu pira lagi ngono guys yo. Komen guys iki. Like sing akeh yo. Komen sing akeh. Oh, ini kodor ngene guys. Oh, enak. Oh. Anti gagal ya iki. Wes genah marem ing layangan iki. Mbe layangan nek gapangan, pah, metek di wis mare miso-miso. Nah, iki yo, pah, bisa ayem ngene ning pikiran arene. Beding, kata-kata nih be. Tidak. Wah, tidak aku beding. Tidak mengikuti zaman. Rene kata-kata sih kata-kata nih. Ya, aku kan kata bisa rene kata-kata. Boleh gak boleh anu iki jahit. Biar no. Iya. Wah, jangan iki loh guys. Iki jangan kuno tenan iki. Kuno harus dilestarikan guys. Jangan sampai kuno itu punah. Dah dondom. Ah sak mule dhuwur ya. Iki bola 500 tok. 1000. Berarti modalnya iki 500 3000. 2500. Pirang ro iki? 3. 3 ro berarti 3000 papat papat setengah. Papat setengah aja nu sisa dolanan layangan guys iki guys. Modal 5000. Modal 5000. Tapi cek sambitan rawani iki ampun iki. Heh? Karo senar wani. Malah wani. Wani. Kok menang iki malan? Iya, langsung pedot. Bola ini iki malah menangan. Iya. Aku bebas ngalor tapi iki engko. Bebas ngalor ning ndir, Pak. Bu peteng. Kayak pakan kucing. Ora apa-apa ngene dhek iki. Hah? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggak tak upload deh. Oke, wis sakmene guys ya iki. Sing penting wis ngonten karo Gading iki, Mang. Asine iki, Mang, aku kan jalan-jalan sepeda iki. Ya. Enek Gading umbul yang kon bali aku. Bali om, bali om, bali om. Kita repen yang anu. Napa teh Gading? Oh, truk pecah-pecah loh. Ya garan ceret. Koyo mlaku motor iki. Bensin e, bensin e, bensin e. Bensin e. Lha bensin e oplosan ya. Wah, cangkokan iki cara istilah operasi ini bensin cangkokan yo ngene iki. Iki arek nguyu lentek. Jangan lupa subscribe guys channelnya Abraham Zelona. Mantap. Viralkan. Viralkan video ini. Oke, ndak bahaya ya iki ya. Ndak bahaya. Ndak bahaya blas iki. Los iki, aman iki. Majukan hati. Sik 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 aku mengerong etok. Ngene tok aku.